Nabi niku Pak, tanggap kali sahabat. Sahabat kita ngerti kali Kanjeng Nabi. Sahabat-sahabatku, dalam ya Rasul. Ata geruna manil muflis. Apa to sira ngerti sapa wong sing diarani bangkrut iku? Muflis iku bangkrut artine Pak. Kolek. Sahabat ana sing matur kali Kanjeng Nabi. Nah, ya Rasulullah. Nggih ya Rasul, kula ngertos ya Rasul. Al muflisu fina man la dirhama wala mata'a. Ngeten ya Rasul, tiyang sing diarani bangkrut, muflis, kolek. Niku tiyang sing la dirhama wala mata'a. Piyambake boten gadah dirham. Nggih boten gadah harta benda kekayaan. Zaman riyen itu nganggo dirham Pak, dinar atau mata uang. Indonesia nggih rupiah. Amerika nggih nganggo dolar. Mamane Jepang nggih nganggo yen. Lah, piyang gawe jawab Pak, malah dirham wala mata. Piyang sing boten gadah dinar, nggih boten gadah dirham. Iku menurut kula cek jare yang bangkrut. Terus Kanjeng Nabi jawab lah, oke. Al-muflisu min ummati yaumal qiyamah. Al-muflisu min ummati yakni yaumal qiyamah bisolate. Sing diarani bangkrut iku saka umatku sesuk sing dene teko ana ing dalem dina kiamat. Bisolate dene nggawa ganjaran salat, wa zakate nggawa ganjaran zakat, wa siyame nggawa ganjaran poso, wa sedekate nggawa ganjaran sedekah, wa dzikir nggawa ganjaran dzikir. Sampai ganjaran sing dibeto waktu uripe piye ahli ibadah, salate, posone, zakate, sedekahe, dzikir wiripe, ganjarane sakmono kuwatahe selama piye gesang dibawa suwan pengersanipun Gusti Allah. Tapi waktu sata mahada waktu pendunyane kulino misuwi tiyang. Wa akala malahada kulino mangan barange wong tanpa kapek kire barange wong. Wa doro bahada kulino mukuli tiyang. Wa qada fahada kulino lucu tiyang lakoni zina padahal mboten ada bukti. Macam-macam Pak kesalahannya, termasuk di jalannya kulino ngrasani wong, kulino mitnah tiyang, kulino mengumpat tiyang, sampai pada akhirnya Pak tiyang niku mau dalam pengadilan Gusti Allah, tiyang baik banyak orang yang menuntut tiyang baik. Matur tiyang, Gusti kula nate Gusti dirasani fulan bin fulan niki Gusti. Gusti kula nate di keprok tiyang niki Gusti fulan bin fulan tuntutan kuat Pak. Lho Pak, sing ana sing ngrasani, ana sing minta, ana sing pepek pilih barang iki yang baik. Sampai sing nuntut iku banyak Pak, mengajukan pengersanipun Gusti Allah. Akhirnya nopo satu persatu diselesaikan Pak ini Pak. Akhirnya nopo Gusti Allah memutus Pak. Kowe sampeyan tau diapakno karo si ae kula nanti dijiwe Gusti. Ganjaranmu kowe mehno karo wong iki. Akhirnya nopo paringno Pak. Fayuqto min hasanatihi hada min hasanatihi. Ganjarane diwehno Pak. Gusti kula dhewe waktu teng donya nanti dipek barang kula Gusti tanpa hak. Fayuk to min hasanatihi hada min hasanati, diambilkan kebaikan diparingno karo wong sing dhewe waktu teng donya nanti disalahi sampai kaum wakah tiyang sing nuntut Pak. Ganjarane salat telas, ganjarane poso telas, ganjarane haji telas, ganjarane umroh telas, ganjarane zikir wirid telas, sedekah telas, apa telas. Ijek tiyang kuwata Pak sing ngono Pak. Gusti kula dek riyen kate di
anu Gusti diumpat-umpat yang niki Gusti tapi jajaranipun telas ukhida koto yahum genti Pak ganti dosane tiyang niki wau dijupuk diwenehno piyambake iki ana loro malih dosane dijupuk diwenehno tenggene niki iki ana loro malih dijupuk dosane diwenehno kalian tiyang niki terus nah faturihat alaihi tumma turiha finnar sampai mergo ganjarane telas dosane mergo banyak sokongan dari tiang-tiang sing nate disalahi selama urip donya sampai akhirnya dia dilemparkan masuk ke dalam neraka niki lho namine muflis makanya kula panjenengan sedaya tiang sing paling Pak kakak dosane biasane tiang sing sering awon cinta niku termasuk wong sak omah Pak melebar malih sak RT melebar malih sak RW melebar malih mungkin sak desa sakniki pun lintas Pak mergo gara-gara enten HP HP lho Pak ibu melokno wong kayak tutut melokno wong dosa nopo to Pak kira-kira Pak Amit kira-kira dosa mboten dosa loh tenan makane kula panjenengan sedaya Pak berhati-hati zaman dari yang tiang hibah niku berhadapan Pak si A karo si B objeknya tiang sanes niki berhadapan di sangat hibah sakniki hibah lintas desa saged lintas kecamatan saged lintas kabupaten pun saged lintas negara pun saged makanya hati-hati HP ini kayak betul dicekel kali tenanan Pak bisa menjadi ladang dosa tapi yang umpamanya kalau jenengan tinggi kesayangan Pak bisa menjadi ladang pahala Pak makanya dewek ini hidup di alam modern niki semua banyak terminologi agama yang berubah Pak yang judi